koki kita, Bunda Tertiana Adam Mejina Wasalima. Ndarono le. Bun, masak bun. Masak apa bun? Digoreng. Digoreng. Ya. Sama apa bun? Itu telur dadar juga ya? Iya. Alhamdulillah. Yang pedes ya bun? Biar semangat bun menghadapi kenyataan bun. Ya mana? Pagi Pak Tondo. Pagi. Lagi ngapain ini Pak? Pagi. Kok kagak ikut mandi Pak? Enggak. Loh, ini seger ini Pak, pagi-pagi ini Pak. Penggawa-penggawa kita ini. Sehat, mantul. Gimana Mbah? Aman. Aman ya, mantap ya Pak. Alhamdulillah. Alumni cukir air terjun ini guys. Gimana Mas? Sehat? Seger? Wow, seger! Mantul. Mas, mas, betul-betul. Ceketo. Sehat-sehat-sehat. Sehat. Hidup sehat. Menikmati pemandangan alam, guys.
Gimana Pak Munir? Sehat Pak Munir? Siap. Alhamdulillah. Nyanyanya jis ini. Jis, kayak gini jis. Wis record iki. Arek yel-yel iki. Ya. Apa iki? Ya. Jaya Tempat. Selamat tinggal ono salam. Dan Dom Jaya RT 43 Warakaya. Ono salam. Satu era 3. Pengajaran. Ya, kita cabut. Mas Bun, hati-hati Bun. Disi oleh. Salih Bun, Bunda.
sinyale wis ana, Bun. Gak ana, Om. Sedurung ana. Ya, kok iso ora fokus nih. Iya. Awas Pak Tondo, awas Pak Tondo. Kalem Pak Tondo, awas licin. Mas licin Bun.
Ono wifi ne tagal e. Pak Tondo. Sehat. Semangat, semangat. Mas, ono luwak e berarti ya? Apa? Iki lho, luwak lawa. Sampe iki gedene kok. Lawa. Cotot cotot, lawa iki cotot lho. Oh iki ya. Wes anu aku nyenteni anu apa mano balik mas kamera, mas kamera dalan ya capek pegel lesu Si. Si. Sehat.
Gus Lur, sehat Lur. Sehat. Golek keringet Lur. Ekstrim. Ekstrim. Merdeka. Orang duwe drone ya, mung kamu dengin iki. Pak RT 86 rodok pebleh. Telah letih lesu. Mas. Semangat. Perlu Mas dengkul ya apa, Mas? Semangat. Ngene. Eh, saya engko nang kono ae. Ye. Tekan dukur. Tekan dukur ae. Iya, tekan dukur. Wes iki on iki. Wes on. Ayo, Mas. Aku nang arep. Iya. Iya, jambu alas iki. Ku jambu rek. Mangkane kok ana teleke luwak. Panganane luwak. Iya, luwak emping, Mas. Mangane buah iki lho. Jambu alas. Lawak iki lho iku, enak lho. Enak iki. Lah ya apa terus jukuke? Kayak vitamin kok dhewe. Jukuke terus piye? Ga iso, ga iso. Ga iso. Jo, iso jurang kok. Yo tambah. Awas licin ya. Siap. Licin, licin, turunan. Jembatan sing mandek iku ya, Mas. Hmm? Ya jembatan sing mandek iki durung. Anu sing mudun mau. Iya. Wae foto nak gunung kok. Yo, rotator. Ayo rotator. 2 meter, 2 meter. 2 meter, 2 meter. Kasih jarak 2 meter. Ya, jaga jarak. Berarti gak ana monyete, Mas. Iku jambu ae aman ngono kok. Mongko. Apa iki? Mongko. Alhamdulillah. Awas licin. Sallallahu alaihi wa sallam.
Oh, iki jembatan cinta lek yo. Ya, wis ayo. Kadung. Weh. Sing jemput iku. Iya sing jemput. Anu ngopi-ngopi sik, Bun. Ngopi-ngopi sik. Warunge gak buka ta, Wisan? Ya, alhamdulillah akhirnya nyampe juga. Nyampe. Ternyata. Semangat Pak Rondo. Pak Tondo sih kili pijetono sih. Bun, kamu gak foto ta? Iku lho wapi bun, spotnya bun. Ayo.